sahanan ingkang mrengkanan sing sireng telahan iwang kanan mamuju iwang awit namastu silat mring juang jagat karono sirang tondo kawisisaning bisana sono siramu ora kening kula wis tumaksih lestantun lampahing Buddha jinantur hubutur kadulur-tulat mila rateng paradya winursita ngupama prameng niskara ramodya tumiying jaman Kurawa mangya tekap wasananing Gopita tawung renggeng pralembang matumpa-tumpa marmo panggung manggung panggung sang murwengkata sekebyar dumadining wayang Kurawa purwanganing kandha dinarik nututing basa tunggal gunung Musurasa yen linarasaya karaos nglacari ruhang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsah rumangsani lir jalma ngilukaca jarwe kursinaku cang carita becik wis gemelar jroning pangliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih Kurawa Surya Candra Darumya Angkaratika Wiskina putra ing kawasa sahari randrangi Tribawana purwa teking tuk sina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan mangkar tumangkar kaya sini rambun kaya jawah pating ngrembyah dadi padhang kutu-kutu walang atoko burun wana miang burun toya dadi branatan tanpa jalan padang trawangan sari sang Hyang Renawi ngarsa merbawani jagat mungguh jagat wetan ngup-ngup mungguh kalenganmu kerabang merangkah lamun kaiksya ya antila-antila to bumi saya dangu sumuruk sang Hyang Arpa kata semeblak kanan iki ngabang es pejenar kaberbawan sinaring sang Hyang Basanta tarem tu katon ijo royo yamaku kuring biru moyo-moyo pucing gunung kini melan kedanu kasil ring Prabancana lenggat-lenggutan kaya gunung Mangkutra Mega taratawis dangu sok ing kawulodase dene luar sapa ya buku garap Tegal sawahe tangluh sulo tanul brode sirambi sesendonan sesindenan mikul garu kule anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sama ruwangi sang Hyang Arpa dangu sejinggil wis katon lan sinaring jeblak papat wolu dewetan kulon sinaring jagakan samya rebut-yodo rebut-jara berkukuwung paranditan wonten ing madani kekuwing padukuhan mring abus kebawat keperintah padukuhan kang kadempel ugi kebawat keperintah negari Ngamarta mringgi kari 100 tangan kali 1000 jagat tenaga krana iku semanten negari Ngamarta ingkang amengku padukuhan mring abus dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinaosapan kaya benawi dirambi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut pegating maning kang kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh cakra wisik
sawane kineping jurang corong kinepung gua serung kinarya sesuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuh royo-royo karangitri ruwi-ruwi ning klopo bumi subur pasitan mawur satengah tinandur pangkar kemangkar kapriyan dadi gunung-gunung beban sareng rangsang langit lenggak-lenggok lambe tin mijil saking sendang-sendang ning tirtani ini pinara para mlayu ampi waduk blendung bentung kinarya ngileni sawah yang pategalaning Narakisma mungkal pangling tetanging basan datanono bumi sak cengkenging selo sedaya tinandura kang murakabi pandhe betari silang gelar pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pratiwi pategalaning kepulu ijeng kang rembuyu godhongane ambyek kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadutan kuciwa jinawi tukulan kang maweh sarasaning diri ingoni ngono Joko Yutuk iwen sanse angrembaka lamun mangaglaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatanono carane kandhang anggunan jeng palang lampet tebih saking tindak Durjana Tuti samya saiyeg saka kapti akale huring nusa bangsa den padukaning mring abus ngono kuwi imbange gunung anggung rinangsa mring lestari urun tumurun rah tumerah sadya dadi uruk-urukaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun-sampun ing sesanggeman saben tebih saking tindak sansaya sinansaya wada minodananing mumat sinamatan daya dinayan suci-suci semapan sejati jejibaan tung pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasake nalika semanten are madaring padukan mring apus nedya ngawontenaken repat agung wonten sak madaring pendhapi padukan mring apus tegambar mlabar saking para kawuling padukan mring apus nalika semanten sampun katingal lenggah ing madaring lincak saking kayu jati ana iki menika warnanira parangga padukaning mring apus ugi ingkang minangka ketua pemuda Karang Kadempel ana nggih Lurah Bagong ya Lurah Kacepot nalika semanten nglempakaken sanggipura kawula sak padukan mring apus megambar mlebar yayah samudra tanpa tepi nyaya roping kanthi uping samirana nalika semanten ngramuhaken ingkang Rama miwah ingkang Raka ana nggih punakawaning Karang Kadempel abdi kinasih pamong negaring Amarta ana nggih Sang Lurah Semar Badranaya ya Sang Lurah Nayantaka ugi sinebat Sang Hyang Ismaya nalika semanten datan kantun ugi rawuhipun ingkang Raka ana nggih Lurah Nalagaring sumamono Lurah Petruk kantong buleng Karang Tumaritis kedatan nalika semanten sanggih para kawula sartanipun perangkat desa sami ganteng pasisiran jejel riyel rapet mepet pimpin prasasa patupan dengkul datan poselo labar sakateng para sibang jawi ambludak kendira rontek umbul-umbul keterangan danu yai monding mangsa labuh payung megar mendi jamur barik mangsa rendeng tumbay ngrangap jati kare mangsa katiga paranti nalika semanten kapireng mungeling gelas kemulunding meratelaken bisampun wanci medal toya petak miwah teh sinar tanpa citan lemper jadah menduan miwah gendar datan kantun ugi olahan daran saking Gunung Kidul ana iki gethuk datan kantun ugi nalika semanten kasuguhaken wujuding sega diwul nalika semanten saking para kawula samya ngrahabi srambiamundi miwah mawantu-wantu sabda saking Sang Lurah Bagong ya Lurah Kacepot kedadak nalika semanten saking para kawula samya ngangsek bisa wani mangono pangudas maring Dru Sang Lurah Semar Badranaya dangu kelawan ingkang putra ingkang kababaring nisan
pasewakan busana maneka warna
puspiteng Dyono nyang manjrah sarwarokba renggeng manik para Narawata Obro prabanyo kangsu merat kenyaring teca kelewaran ler ke laci sireng adet wembo kekondo tiuping mah rupa mantu saparan mangambar ngas arca koblak iblis lanat padha jeg-jegan wong sesanti bawana langgeng niwang agung Gusti sing tansah ngayomi mring sageng kawula tasih Badranaya sak sowanmu ana ngarsa ulun padha kanthi Basuki Raharja sak rawuh kita Badranaya wedhus wong tuwa kok jangkar kaya ngono kuwi ora apa-apa dole ya arep ora disambut kanthi apik sowanku ning mring apus pamujimu dole sowane bapak selamat nang padukuhan pring apus kene ora ana alangan suwiji apa ya mung iki rong rada bindeng mergo efek AC ora apa-apa Pak ora apa-apa sing ngrasake kaya ngono ora mung bapak iya kanca-kanca ya do pileren kabeh iya lho wis ana sing padha waras Pak iya ora apa-apa nggih wilujeng Pak selamat bekti kula konjuk bocah ngaturke bekti karo wong tuwa ora lewat pangestuku wae
Tampanono ya Dole Bagong. Nggih, sampun kawula pundi ndadosna jimat Kalimasada. Lho. Ora sanggu Kalimasada nggih, sampun kula pundi ndadosna jimat parepi ndayana ing kasantosan. Kaprayogaken lenggahipun Bapak Semar. Iya kaya wis ora kurang kepenak Dole. Nala Gareng. Kira sabar lara ati kowe aku teko dionekno kira apa iki kira tenan kok dionekne kira ora trima slamet rawuhmu Kang Gareng pamujimu Kang slamet tekaku ya mong aku ngaturke salam taklimku konjuk ngersamu muga gawe seneng atimu adat saben nalikane kowe rawuh mrene iki gawe seneng atiku. Lire ora kok piye-piye. Wis ngerti biasane kowe wis apal karo pambegane adimu pring ngapus. Kowe adat saben sok gawe seneng atiku. Ya mung sak gendakane iki kok aku nyawang raimu kok sepet. Lho karo kakang ning ngrek-ngreke kaya ngono kira. Ora kok oleh perkara urung adus, Gareng ki adus ora adus tetep bladus. Dasare praupan Bantar Gebang kuwi ngono kuwi. Ora kole perkara aku sepet nyawang pasuryane Kang Gareng mergole urung siram kuwi babar pisan ora. Ning sagendagane iki aku neng apa nampa rawuhe Kang Gareng kok ora nggawa gula teh ora kebangetan. Waduh aku marep mandeg Alfamart lali kok le. Kebablasan ora apa-apa penting lehmu dolan tekan pantai tutuk. Heeh. Ora apa-apa. Aku meng tok kabari rasane ora masalah. Aja ya. Kancane turu do glidik dhewe. Prayogake Kang Gareng. Wis ora kurang kepenak. Kakak Petra. Wah. Kang Mas Petra kandhong bolong. Padha kanthi Raharja Slamet Wilujeng Ladrang rawuhe Kang Mas Petra kandhong bolong. Aku ngaturke sembah ya Kang. Pamujimu slamet le. Gong. Praptaku ning padukan pring apus kene slamet ora enek alangan swiji apa. Ya mung mau banku rada gembos. Lho kok iso? Ayo le ngangkut Gareng tekan pantai iki apa? Kuwi mobilmu kebak dosa kowe terus ayo. Ana arep angkat layangan malah tekan nggon tebu-tebu. Wonge karaoke. Mobil karaoke wonge wayangan. Iya. Diruwat sesuk diruwat. Heeh. Sembahmu tak tampa, salam taklimku tampanono. Heeh Kang, tak gegem dadekke jimat. Prayogakno nggonmu lungguh kaya wis ora kurang kepenak le. Dole Bagong, wis aja ndhisiki pangandikaku. Nuwun sewu tanpa ngurangi rasa, tanpa ngurangi pakurmatan. Ana ngersane Bapak Semar. Bengi iki utawa dina iki sing dadi sing di omah kuwi aku. Mula bapak ki ana kene daya. Daya ki apa perlune? Teka ndodok ngombe wedang mangan pacitan. Ora kena muni apa-apa sithik nek sing di omah urung paring mangandikan. Ya ora apa-apa. Kowe sing paringa utawa kowe sing omong dhisik ora masalah. Ning nek kowe jaremu omong dayah ki lingguh ngombe wedang mangan pacitan kosik. Lah iki wedang karo pacitane endi?
Ya sabar. Tiwas aku mau ngrungokke lehmu janturan. Jare ning gethuk, jadah, lemper. Riwul, ala iki ndi? Ya sabar, bojoku ki rong masak apa-apa. Ora PHP to jenengane to. Ora apa-apa wis ben ora tok ora jeblok ndase. Anggere ora kramat sedulung dina ngono. Iya. Lah iki ngene. Ya aku njuk ngapura nek paditane urung metu. Ha ya ora apa-apa. Mergo sing jeneng aku ki ngerti dhewe soal ekonomi aku terbatas. Ya. Mula aku mau ngarep matur, aku arep ngendika. Aku arep paring jawuh ngersane Bapak Semar Badranaya ngarsane Kakang Gareng karo Petruk. Apa to? Sababe dene wektu kelungguhan wah bahasane formal-formal ngene iki malah angel Mas aku. Aku mau ngarep jelaske, Pak. Apa to sebabe dene aku nglumpukke kawula semene mbane iki apa sing dadi sebab aku mau ngarep ngaturke apa kang dadi wigatine lan apa to sababe dene Bapak Semar ki tak rawuhi tak aturi rawuhe nang kene iki aku mau ngarep njaluk ego pertikule Bapak monggo gegayuhan sing kepengin tak wujudke ning padukan mring ngapus kene. Ngosek kowe ngundang aku kon teko ning mring ngapus kene iki ancase lak tok kon ngujubke kenduri to. Sing ngomong sapa? Lah kepiye? Wong anggrene tulisan kenduri terus mangkat. Maka ora, aku nang kene iki mung ngarep njaluk igo pertikule Bapak, aku mau ngarep njaluk ngendikane Bapak. Aku njaluk Bapak paringa dawuh karo aku. Kalamun Pinandra Kadya Puspita kang abya ing tawang. Lambene Bagong ora. Kalamun aku dina iki, Pak, anakmu sing bagus dhewe duwe kegayuhan, aku kepengin bangun desa, Pak. Andra ingkang Puspita rumeh ora laras ngono kok ora. Urung suluke? Urung. Aku waktu dina iki aku nglumpukke kawula semene mbane iki, aku mau ngarep ngraketke paseduluran. Mergane sakae kawula semene mbane sing tak nglumpukke iki isih ana 1 2 3 4 5 kepara 10 tekane 20. Kawula sing urung iso lair batin atine nggone urip karo tangga teparone, nggone tansah ngraketke serawung karo sanak kadange karo sedulur mitra ruwange. Iki pengen tak wujudke, iki kepengin tak tentremke, kepengin tak rukunke srana aku nganake mbangun desa, Pak. Andra ingkang Puspita rum ora laras kok rekane arep suluk. Ora sah kowe nek arep suluk aja kowe. Ya wis ya, monggo. Masya. Ya. Siang tan pantara ratri among cipta pukulun. Krungu to, Pak? Krungu. Tanpa ana liyan kaeksi mila katur kang domane pasasat kula
sumembah gweng pratanta Prabu nyemangga aku ngantos sing sasampun labde katonasta pukulun tenara ati Rama dewaning Lah kejaba saka kuwi dan kung nglumpake para kawula kuwi aku mau ngarep njelaske Pak ngarep njelaske apa iki ra usum pemilu iya jroning kawula semene mbane usum kaya ngene iki mesti do duwe tujuan penemu dhewe-dhewe iya do duwe pilihan dhewe-dhewe do duwe cara-carane nek anu ki sengkeran dhewe-dhewe. Iya. Ana sing klambine abang ijo kuning biru pink putih ireng. Dina iki tak klumpukke ning padukan pring apus. Seranane apa? Supayane kabeh ora ana sing padha manggih. Alangan tembe mburine bakal getun. Lho. Kok tembe mburine getun iki kok tembe mburine bakal duweni prinsip berpegang kepada teguh mring keadilaning nuswa Jawa iki Pak. Ha iya. Ngose. Aku ki jane bingung, aku ki ora reti. Anane aku mbok kon sowan ning pring apus iki jane mbok kon ngopo? Aku ki jane nang kene iki sebagai apa? Kowe ku mengarep muni arep mbangun desa. Terus nek aku reti kowe mbangun desa, aku kudu kon ngomong piye? Lah ya kuwi mau. Aku arep nyuwun dawuhe Bapak, kepiye to? Nek umpamane sliramu Sekar Melati umpamane kudu kuwi, umpamane aku mbangun desa miturute Bapak kepiye? Sik cempalane kacar saka ora kowe. Nek aku mono wis sarujuk wae dole. Malah aku seneng. Mergo ning antarane anakku ki arep lulusan SD teko iso arep duwe niat gegayuhan kepengin bangun desa. Ngece sampean. Ora kok ngece. Nyatane wong ki sing iso dadi pemimpin kuwi ora mung sing turunane wong penggede-penggede. Sing iso dadi pengarep mimpin suwijining pedukuhan, aja meneh kok pedukuhan, nadan negara. Kuwi ora kudu turasing para her-her, kuwi ora kudu. Ora kudu turase wong sing duweni derajat pangkat bondo donya ngibarate seprapat jagat. Duweke dhewe kuwi ora kudu duweni
garan sing kaya ngono kuwi. Merga nek piturute bapak miturutku sak suwene aku dadi pamong ngemong karo bendaramu para Pandhawa kuwi. Sawijining Nalendra utawane mbuh kuwi mandhegani suwijining pedhukuhan kuwi ora kudu turase Nalendra, ora kok kudu turase para priyagung kuwi ora. Sing baku garane siji, aja duweni niat elek luwih-luwih kowe arep ngrebut marang katentremane para kawulamu besok nalikane kowe dadi pemimpin utawane nalikane kowe arep dadi Nalendra. Ah niku rak prinsipe Gatotkaca ini sudah. Iya. Ning gandeng bengi iki udu lakone udu kowe. Sing arep tak suwune bapak ki kepiye to? Aku ki ben iso mbangun desa kanthi apik. Lan kanthi gangsar lancar ora ana alangan suwiji apa-apa. Merga aku kok ngrumangsane nggonku arep mbangun ki kaya ana sing arep ganggu karo apa sing dadi cita-citaku. Lah nek kowe ndek gegayuhan kok kowe ndek pikiran kaya ngono ki ngosik dole. Sepisan kowe kudu percaya karo ngersaning Gusti. Aja percaya karo ature bapakmu, dosa kowe percaya bapakmu. Kowe kudu percaya karo ngersaning Gusti, kalamun nggonmu mbangun desa iki mengko bakal nuwuhke katentreman, kabungahan, karukunan tumraping para kawula. Lah ning nek kowe agi sithik urung lekas lehmu mbangun desa wae kok. Duh engko nek ngasih lehku arep mbangun desa ora kasembatan kepiye? Kok nek ngasih ana sing ganggu karo nggonku bakal bangun desa kepiye? Ngosik. Gusti iki ngujubke karo apa sing mbok batin. Ora usah omong. Ora usah dadak kowe ndonga, "Duh Gusti, kula nyuwun sugih." Nenek batinmu, niatmu kowe kepengin sugih lan sak banjure mbok landhesi kanthi iman sartane kowe budidaya mesti kowe kasembatan lehmu sugih semono uga kaya dene kowe nek arep mbangun desa role mekaten dadi kowe rasah duwe pikiran sing duh engko gek lehku mbangun desa ana sing ganggu. Nek kowe ndek pikiran kaya ngono kuwi Gusti ngutus wong. Gusti ngutus titah sing arep ganggu karo lehmu bakal bangun desa. Mula kowe kudu sing tetek tangguh lan tanggon, ceket terampil trengginas trenggiling. Udu. Bocah kok sagreme dhewe. Kowe kudu tansah sing tetek tangguh tanggon. Kowe nyaketno nggonmu manembah karo ngersane Gusti, aja ngasih wola-wali. Mergo eling, lehmu arep mbangun desa, iki gegayuhanmu gedhe, sabab gegayuhanmu iki luhur. Sapa wae iki sing duweni gegayuhan luhur, waton wis bakal kejongko apa kang dadi sediane. Pacobane mesti bakal sangsaya nemahi tumrap kawula, ya tumrap pengarepe role. Ngono kuwi lah ngene rak plong penggalihku nampa ceramahe bapak. Iya ning mengkerian Pak ndak kira nek kula kan nyakete lehku manembah ngersane Gusti tak kira aku ora kabotan ning ana siji perkara sing rumangsaku kok iki nek ora sinartan kelawan apa kang arep tak aturke iki nggonku bangun desa ora bakal kasembatan. Lah neng perkara apa? Kowe matur karo bapakmu, perkara apa sing mbok sandang? Kowe mikir apa ngasih kowe bingung gagas kawan apa kang bakal dadi srana lumadine nggonmu bangun desa role. Iki ngene, Pak. Telung bengi kepungkur aku ki ngimpi nalikane aku bojoku
bareng gawe bojoku ki ngopo? Wis ora sak dadak tak sebutke. Kowe mesti ra yo roh ta, Tru. Heeh. Nalikane aku turu ana ing pojokan pendopo kono kuwi aku makles. Jane aku makler kuwi ana swara sing dumeling tanpa wujud ana ing paningalku. Ora ana sing nuduhi kowe. Apa kuping lho, Pak? Kuping iki talingan. Ah, wah jan. Ora iso basa rek kan arep basa ya kami sosolen. Ha iya. Ana swara sing dumeling tanpa wujud ana ing talingaku. Wekasan paring dawuh karo aku. Ling ngendika ngene iki. Tak padha padake ya, Pak. Ha iya. Ling ngendika ngene iki. Begeng. Kita bakal kasembatan anggon kita bakal bangun desa kita, waton kita bisa gayuh ya kuwi siji pelemper tangga jiwa, kang angka loro jambu dipa nirmala. Lah kuwi sing ngasih saiki tansah musar-musar sajane uteke Bagong ki ya kuwi sing arep tak jak suwune dawuh bapak ki mung kuwi. Lah mula anane bapak tak rawuhke mrene jane ki ora nek gunane aku ngrawuhke Petruk karo Gareng ki ora nek gunane. Sebab sing tak butuhke ki mung bapak. Berarti ya mau mulai wae ya, Truk, mulai wae. Aku tekan kene ra dibutuhke kok ora apa-apa. Penting iso mangan pacitan. Heeh. Karo iso arep nagih utange Bagong. Heeh. Malah telung bengi ra mangkat wis ben ndek kewajiban dhewe kok. Lah aku arep paring dawuh karo bapak pelemper tangga jiwa karo jambu dipa nirmala ki entuke nandi karo bakule ngendi, Pak? Lah nek kowe takon ngono rasa dadak kowe ngundang karo kakang-kakangmu. Kowe matur karo bapakmu wae kowe tak tuduhke. Tak tuduhke nang endi papane kowe iso entuk wujude pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Nek ngono bapak ngerti. Pangestumu ora. Wah. Engko ana wong tuwa tak saduk lho. Aku ngerti lho, aku ngerti. Jambu dipa nirmala kelawan pelemper tangga jiwa kuwi daharane para dewa. Waduh. Daharane para dewa. Heeh. Kuwi mapane eneng kayangan Suralaya. Lho. Sih ora ya tikate ya. Lah piye? Kereta jurusan Surabaya wis mangkat mau jam 6 ya, Pak. Ora kok Surabaya. Suralaya kuwi kayangan. Kayangan ki apa? Papan sing gembandul tanpa candelan. Wah. Nek ngono nggon aku kudu kayangan ki papan sing gembandul tanpa candelan kuwi mapane ana ing sak pucuking Gunung Himawat. Nek kowe arep munggah ning kayangan, kowe kudu iso saguh munggah liwat sing jenenge Ondorante. Ondorante, ya. Ning ora gampang kowe arep munggah ning Ondorante kuwi kowe ora gampang. Kowe kudu gentur lehmu, tapa, kowe kudu gedhe prihatinmu. Kowe ora kena malang temoleh, kudu lurus lempeng karo apa sing mbok gayuh. Aja ngasih kowe duweni prasangka elek karo sing gawe urip. Aja ngasih kowe sepisan wae tumindak maksiat. Lah kok mau wis nang pantai iki Pak wis ora apa-apa. Tobat. Ndonga ngersani Gusti. Pakartemu sing kaya ngono mau ora arep mbok baleni. Terus aku tekan kayangan kemu arep nembung sapa? Ha kowe nek wis tekan kayangan kowe nembunga karo dewane para dewa. Anu Mban wonten dawuh, mbok aku dikepeti sumuke inggih ngestaken dawuh. Nanti gembrobyo iki kok ora peka-peka. Monggo roh keringetku sak jagong-jagong. Aku nembunga karo dewaning para dewa, nalendraning para dewa. Jenenge ya kuwi Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah.
ya Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jagat Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru. Oh dadi critane aku engko kan sekolah sike. Ora kok sekolah ki ora. Bathara Guru kuwi dewa, ora kok guru mulang dengkulmu atos kuwi ora. Ya ora atos, suarane ora. Aku kudu nembung karo Bathara Guru. Iya. Kowe nembung pukulon kula nyuwun wujude mlemper tangga jiwa kalian jambu dipa nirmala setunggal-setunggal kemawon ajeng kula kangge srana mbangun desa kula ing Mringapus. Ngono wae wis omongan nek sing ngakon Semar. Engko Manikmaya rak wedi karo aku. Kayake aku tau krungu critane nek kowe wae. Lah kepiye? Aku tau krungu kabar bapak dhewe tau ngendika karo aku. Ya. Nek bapak ki kakangne Bathara Guru. Bapak ki kakangne Sang Hyang Manikmaya. Ya. Bapak ki Sang Hyang wis mati. Kok wis mati kuwi to? Ismaya. Ismaya, wis mati ki sing ngesan kok ya. Lah iya, bapak ki Sang Hyang Ismaya, bapak ki kakangne Bathara Guru. Jarene telu. Tunggale bapak siji Tejamaya ya Teja Mantri sing dadi Togok. Iya, angka loro bapak ya Ismaya, angka telu Manikmaya sing dadi Bathara Guru. Lah iya. Kuwi jare larah-larahe kuwi jare saka ndhok. Kuwi critano kuwi kepiye, Pak? Iki ngene tadi nalikane Rama pukulun Sang Hyang Tunggal arep nyipta bapakmu kuwi saka wujuding endhog utawa tikan. Heeh. Kulite dadi pakdemu togok terus putihane dadi ya aku iki putih endhog. Heeh. Terus kuningane endhog dadi Manikmaya. Terus teleke dadi mburimu kuwi. Ayo bali wae ya terus sabar. Bagong ki jeneng ngecenan kaya ngene. Ning tak akoni arep cahe Indrawasi ngecenan ning improvisasine apik. Ha iya. Cem ora tau dinesu mentale ampuh, Tru. Ha iya. Tan lek onekke Bantar Gebang kuwi malah guyang-guyang. Lah yo mega sangko gandane ora sebaine tenan. Ayolah. Aku tahu krungu critane nek kowe, Pak. Iya. Mula kang saka kowe gandeng bapak ki jare sedulure Sang Hyang Manikmaya. Mula aku arep njaluk tulung bapak ngrawuhna karo Sang Hyang Manikmaya. Aku ora iso nek kon nglakoni kaya sing sampean ngendikake mau. Wis lek mau ngepeti wis. Nggih. Selak pulen aku mbok kepeti terus. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Ngono kuwi Pak, aku mau ngarep ngakon karo njaluk tulung karo bapak Sang Hyang Manikmaya jenengan rawuh ke teng mriki Pak. Lah nek kowe karepmu ngono ya aku penek ana wektu sedhela kowe aja ganggu leh kowe arep topo aku arep ngundang karo Sang Hyang Manikmaya dole. Kowe kek monggo mriku mawon Pak. Mareka den prayitna semurire seka balik tetiyane kandayani tresunya purnama sasi kilar semede tengahing latar mileng ana lintang Bima Sakti. Nah iku semanten sing grantumuk kuncunge Sang Kilurah Semar Badranaya ateges bakal nedeng kadah damel kocapan aku semanten Sang Kilurah Semar Badranaya
Mata kaji pamlingani bali dhumateng ingkang rayi nalindraning para Jawata saking kayiwanganing Suralaya niki Sang Hyang Jagat Giranata Sang Hyang Manikmaya ucapan aku semanten dadya tintrim kawontenan sak madring pendhapi padukan pringapus pekasan wonten mega peteng ingkang anutupi saenggiling pendhapi padukan pringapus peteng ngalam donya nganti kadya ketamaning Bhargawa dadak nalika semanten wonten wujuding ngilat ingkang ngandilat sapucing mega satemah sigar biar padang trawangan kedadak nalika semanten nyarengi swaraning guntur cumlor saking dirgantara Sang Hyang Manikmaya kaya datu tarungan akale kagat saking para kawula padukan pringapus trapsilanira
ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan lan ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Mas Rama Sidam Sekaring Bawana Kakang Semar Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Manikmaya tadah wadana Kakang teka paduka animbali dumateng rawuhipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar Badranaya mbelgegek ugek sadulita mel ya Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya kepeksane aku ngrawuhke karo kowe ana ing padukuhan mring apus kene ya mung aku mau ngarep matur yen to sejatine nggonku nglarapke karo rawuhmu iki ora saka karepku pribadi nanging mergo pancen ana atur sing arep diaturke dening anakku Bagong dadi aku ngrawuhke karo kowe iki aku mung nuruti karo penangise anakku Bagong Manikmaya inggih Kakang kaget sutaning penggalih kula sareng paduka Kakang Ismaya nimbali dumateng praptanipun ingkang rayi teka paduka paring dawuh bilih Panakawan Bagong nedya nggadahi atur kalian kula Kakang iya nek ngono kowe omong dhewe karo anakku Bagong inggih Gong tole Bagong iki sing tok butuhke wis tekan kene Manikmaya wis rawuh ning kene dole dage matur apa sing dadi panjang kamu sediamu apa kowe arep kepengin njaluk apa diake matur iki pukulun Manikmaya wis tekan kene dole kok dole Bagong ngimpi weh cedhis urung apa-apa wis turu Bagong bangun dole Gong woi wer wah sadok lho kowe wer bengok sak serune nang kuping kok nek kendang aku jebol piye diwangkiske iki Manikmaya wis rawuh iki gek matur apa kang dadi panjang kamu Bagong yen malegak-leguk netranya kang katon jembar cangkemnya kang ngombo odo-odo khas Bagong ayo wes wilujeng rawuhipun siapa kau kena pukulun pukulun iya Bagong kita kang njaluk tulung nglawan wong atuwa kita nimbali nglawan para ulun nggih ngapunten pukulun saderenge kula ajeng nyuwun priksa apa bab astane panjenengan kok sekawan ora ngawur arep kaya ngono kae kuwi garwane widodari wah tenan ta wae heeh
Pirang-pirang. Wah, nek ngono iso ngloro-ngloro iki. Ping saknyangan loro. Aja ngawu gawar kawur. Aja duweni atur kang laduk wani kurang deduga. Mboten pukulun. Iya. Marata diake matur apa kang dadi sedya kita Bagong. Ah niki ngaten. Kula niki lak kepengin bangun desa. Kula niki kepengin mujudaken salah satunggiling infrastruktur. Iya. Kagem para kawula ing padukan Pringapus sing mriki menika sami dados kawula ingkang ayem-ayem sinamatan daya dinayan manunggal tetunggalan dados setunggal nyawiji dados setunggal. Iya. Namung saderengipun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tambani. Nggih sampun kawula pundi. Sabanjuripun pukulun. Ujub kula ingkang angka kalih, panjangka kula ingkang angka kalih. Bilih sepisan kula wau sampun matur, bilih kula nedya mbangun desa. Nata moralipun para kawula ingkang angka kalih kula namung kepengin nyuwun dhumateng Paduka Pukulun Manikmaya awit kula kinten menawi kula mendhesake pangandikanipun Bapak Semar lumantar kula menika Paduka menika ingkang gadhahi menapa ingkang badhe kula betahaken. Kita butuh apa kelawan panjenengan ulun marata diake kita matur. Ah nggih niki ngaten. Kula critake sisan mawon nalikanipun 3 hari kapengker wonten ing malam Minggu. Iya. Malam Minggu paing kala wingi kula menika nyumpena, kula menika pikantuk sasmita kalamun anggen kula mbangun desa menika nedya rancak sartanipun nedya saged kasembatan waton dipun seranani mawi setunggal pelemper tangga jiwa angka kalih Jambu Dipa Nirmala mila gandeng pangandikane Bapak ingkang kagungan wujude pelemper tangga jiwa kaliyan Jambu Dipa Nirmala menika namung panjenengan Pukulun Manikmaya pramila wekdal punika Bapak ngrawuhaken panjenengan kula ingkang nyuwun kula badhe nembung wujude pelemper tangga jiwa kaliyan Jambu Dipa Nirmala nedya kula ginakaken srana mbangun desa nata morale para kawula sinuwun anu Pukulun nawi jengandika maringaken kula ngaturaken panuwun tanpa budha nanging menawi mboten dipun maringaken alasan lan sebabe menapa kula nyuwun katerangan sing gumathok Pukulun. Astungara sidam sekaring bawana langgeng Bagong nun toko keliwat kang dadi panjangga kita mula ta mula layak ta layak sadurunge ulun tedhak ana ing padukan Pringapus iki ana telenging kayiwangan krasa panas ya gara-gara sing tumanduk ana ing sumunduling awiyat ana ing kayiwangan Suralaya jebul pancen panjangga kita ingkang kepengin mbangun desa nanging nggunakake syarat srana ya kuwi pelemper tangga jilan Jambu Dipa Nirmala. Bagong kang mangkono tumindak kita ulun anggep lepat ulun luputake sartane kita wis wani nembung wujude pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kelawan panjenengan ulun ing atase kita kuwi derajating batur ing atase kita kuwi mung derajating Manakawan. Teko kita wani nembung wujude pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Bagong mangerti yo. Lamun pelemper tangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala mono kuwi daharane para Jawata. Ora baen-baen sartane ora saben titah, ora saben menungsa bisa ngrasake ndahar wujude pelemper tangga jiwa. Aja kok titah nadyan dewa wae durung kabeh sing bisa ngrahapi kelawan wujude pelemper tangga jiwa. Lah kok kita kuwi derajating Panakawan teko kita ndruwili kaya grojokan ucap kita ning atase mung bakal kepengin bangun desa wae teko nggunakake syarat srana ya kuwi pelemper tangga jiwan Jambu Dipa Nirmala. Bagong yen ngono pancen tumindak kita luput sartane kita bakal nampa pidana saka panjenengan ulun kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Bagong tak urus nek mundur.
aku tau ndurke, aku arep tak belani. Lang apa ora maringke? Kowe arep dipidana cemplungke Kawah Candra Dimuka. Weh lah iblis apa? Ora sah arep wani, mundur. Nggih, Pak, mundur. Nggih. Tenan padu sing tenan ayo. Manus paning jajalan sekretane bawono. Gah. Buka ngono. Kanggone Baladewa kok. Arep ngawur senane ora. Manik moyo wonten dawuh Kakang. Ban, aku kepetono. Inggih. Lah nek kowe paring dawuh kaya ngono, kowe omong yen to tumindake Bagong luput, saiki aku tak takon, lupute Bagong ning ngendi? Sepisan lepatipun Bagong menika Bagong wantun nyuwun sartanipun nembung kalian kula nedya ngginakaken syarat srana wujudipun mletangga jiwa lan jambu dipa nirmala kamangka namung kinarya anggenipun Bagong nedya mbangun desa. Aku sik tak takon, lah nek kuwi sing to luputke saiki tak takon, gegayuhane Bagong sing arep mbangun morale para kawula, gegayuhane Bagong sing arep dandane kahanane para kawula kuwi apa tak anggap luput, apa kaya ngono kuwi luput? Mboten namung niku ingkang lepat, nanging Bagong menika namung drajating Manakawan teka wantun nyuwun kaleman ingkang rayi inggih wujude mlemer tangga jilan jambu dipa nirmala. Kamangka wujud pelem kalian jambu menika daharanipun para dewa, daharanipun para jawata titah boten dipun wenangaken. Nderek ndahar wujude mlemer tangga jilan jambu dipa nirmala menika Kakang. Saiki aku tak takon. Aku ki sapa? Aku ki sapa lah kok kowe drangap-drangap Bagong arep tok pidana, Bagong tak anggap luput, Bagong arep tok cemplunge Kawah Candra Dimuka. Nek pancen ucapmu sing kaya ngono, sing ora trima aku, Manik Maya sing ora trima aku. Coba to sawangen. Sawangen aku ki sapa? Paduka Kakang Semar Badraraya. Blegere ceni ya, ning kowe iki ngelingi apa ora? Kowe ngelingi apa ora nalikane aku urip ning kayangan? Uripku pok kedarang-darang, uripku pok sia-sia nalika aku isih dadi Sang Hyang Ismaya. Aku gladi perang karo Kakang Tejamaya, pok aturke karo Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal nek ngrebut derajat pangkat, ngrebut kursi dadi nalindraning para dewa. Kowe kelingan ora? Kowe kelingan ora? Nggih. Kowe kelingan ora nganti aku wujudku kaya ngene mergo aku dipidana dening Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku kon nguntal pager gunung sisih wetan Kakang Togok, kon nguntal pager gunung sisih kulon nganti wujudku kaya genthong kaya ngene iki. Iki ora mergo saka lambemu aku ora iso dadi kaya ngene iki Manik Maya. Nanging Bagong sampun lepat. Awit Bagong derajatipun Manakawan nanging teka wantun. Tuwane njaluk pelem ki kowe iki nyerunga wong tuwane. Kowe iki nyerunga wong tuwane aja nyawang Bagonge. Bagong ki jan cetha bocah sing ora ngerti apa-apa. Ning kowe nyawang eneng kene sapa sing nekanke karo kowe? Lah kok kowe ora ana rasa sithik wae kowe ngajeni karo aku. Kowe iki dewa apa? Lah ulun besmi dalem paduka kan. Terus gaya iso padu ngene kok gaya. Ha iki nek ora mergo saka aku. Sing ngomong karo Bathara Guru kowe mengkak engkuk, kowe menggakgu leh ngomong. Wes. Matur nuwun kok disayang anake kok ora trima. Terus dilaping 7. Najis. Karo anake dhewe kok kaya ngono wajan.
Matur nuwun nggih Pak. Ah ya ora apa-apa to. Lah kepiye Kang mau ngancem ulun besmi dalem paduka omahku diobong ora masalah. Wong nyatane aku kok nek ngasih omahku diobong tenan karo Bathara Guru, aku iso nunut kowe. Waduh. Nambah biaya. Pengeluaran tambah nang ngono kuwi. Wah, bangkrut aku. Trima ngono ora trima ya kowe sing trima. Piye? Mboten napa-napa. Engkang baken gegayuhan kula ing samangke badhe kasembatan Pak. Ayo wis. Mban, wonten mandi kok nyadawu. Leren nggonmu ngepeti karo aku. Inggih. Keparengipun badhe kados pundi? Budharna kang padha sepo. Ingsun manjing ana ing pagulingan. Ingsun arep bobok. Inggih. Karo kowe ya mban. Mong takon ngeterke ora arep tak keloni. Inggih. Monggo Pak Dalang ya. Urna Getring Marangkilan aku wae. Oh, jenengan heeh. Kowe wae. Urna Getring Marangkilan arsa Kelurah Bagong manjing wonten sak telenging pagulingan pasarean. Ajeng Nendra, nggih Ajeng Nendra. Nalika semanten kadhaken dening Sangjaring Peremban Cedi manggung tanggung Joko maloro-loro. Ingkang sami ngambil pacar keprabun kawisan saking Pandra tindaknya Sang Kelurah Bagong. Iringane apa? Anu Gati Matahari. Oh ya. Nalika semanten gumebyar candere kadya Sang Hyang Surya. No